So suarani pun lera ombae samudra ing bungkus petak iku isi nopo Betono po, kubus pada ibu isina po. Iya, iya. Sengalor-ngalor nyoli, aku di cuma kau, sengati-ngati. Oh, jauh kendati muka perayaan kamu. Kalau kering kami kau putro. Jroning ratan kono anglet diprak kamane kanggo sodoran betule kecer pucuke ngayuk yo ora rapi kebae jroning palakan yo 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 Yeah!
Ayo pro prajurit siaga. Yo. Hop. Ah. Siu. Yo, hop. Yo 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 yo. Yo. Hop. Yup. Sayo, sayo. Doa, yo. Yo, hop. Ea. Oh, oh. Ee. Yo. Ah. Lo, lo. Ea. Yo. Kesadaran nih, eh, banget.
di rambu lalu lintas zebra cross penyeberang jalan setopan jalur helm jos salah parkir mas mandek di se ono operasi se pra kabeh syarat cukup mbok aja perlu ngebut aja yo kesusu moga urun nafsu petik ngati ati jo emosi mata pakarya yo, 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 hop, yo, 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 yo. Thank you.
kok baleni oh ya. Ya. Eh dipindo ae. Dipindo. Kadung penak dipindo ora apa-apa. Yo Ion biasane kan mindo Ion. Heeh. Ione sing pundi, Pak? Sing gondrong elek kuwi lho. Lah, niki. Wong malah kertas kula ping telu barang kowe. Lah, kuwi gampang mapet barang. Ping 5. Nggih, heeh. Genepi sejinah ya ora ngopo.
Yeah.